Sri Kandi Citra Rimba Indonesia. Jose. Oke, gimana dulur? Aman semuanya? Oke. Kabeh konco dewe, kabeh dulur dewe. Kita hargai kerja keras dari rekan-rekan panitia. Juga kita hormati tim keamanan terpadu dari TNI ku, dari Polri ku, dan juga dari Linmas Kenteng Sari yang sudah bertugas malam hari ini. Oke, gimana ini? Ya. Oke. Kalau suasana masih tegang, tentunya hiburan kita hentikan. Kalau bisa kondusif, hiburan kami lanjut. Oke. Mungkin ada sambutan dulu dari tim keamanan. Oke, langsung. Lanjut. Yo, kembali goyang bersama Citra Rimba Indonesia. Raga kang kajira tresna tinali tali ing jiwa kegandrung parasmu ya
lakon ini aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu uga kowe ninggal ento kantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno ati mulara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni apa kasunyatan ing tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu panyunanmu muga kowe ninggal ento kantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni matur suwun Mbak matur suwun Mbak Mega
ala ring kawula nadyan kula rumala nanging tasih katon dira sedaya kang samya preso sampun ngantos sami ngala ala ing kawula nadyan kula rupa ala nanging tasih kacan dira dados atur kawula mugi samya sekecakna lenggaira sedaya sinambi mriksa kawula kang rupane boten nata terus muntang manting hatiku kaya kebanting rotang-ranting hatiku urung sumanding tak bujang wayanganmu jebol gawe gelo hatiku tak laleke bicar ngridung impenmu tak lali-lali saya katon sulestiamu sinu endah esemu puspita pasranku mawar biru ning atiku tega teman rina wangi gawe tatu
godhong jati yo mung siji wanita sudyane ati kang sampada anyengkel inti jejantung aduh ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno sucita antepi ora luntur senajan ati ajar mumut senajan ku kontraga iki aku ora bakal mundur terus tak sunggih tresnaku ora bakal luntur dilali ngalelotan saka katon sulistyamu nungging indah esokmu puspita pasrenku mawar biru ing atiku tega temen rina wengi gawe tatu donya pancen ora mung sagodhong jati yo mung siji wanita sunyane ati kang sampada anyengkul inti jantung aduh wong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresna sucita antepi ora luntur senajan ati ajar mumut senajan ku kon jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sugih tresnaku ora bakal luntur. Dalam Al-Quran Nabi Muhammad kata utusan tak utus
Para anembus teko ngitung lintang sesulu padang rembulan tak goleki ana ngendi sifat jerino ketati tipi hidung teget ing jantung lalung itan lolongan kang rarambatan among swara hadrangkat jiwanggo tak kirimi layak kitir tak sabar keangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu besok atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengkoh endah ing rembulan aku sama kuatir ora payu tetap cabang sekar mekar ing ora kang tekan welak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nalesi luka-luka ketiga anganku mlampara anembus mega ngitung nang sesulu padang rembulan tak goleki ana ngendi sifat jerino tati tipi kidung teget ing jantung lalung itan long-longan kang rarambatan apung swara ngrangkat jiwanggo tak kirimi layang kitir tak samper ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu besok atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkah endah ing rembulan aku samar kuatir lan mutak sekar bakar ing ora kang jangkar ngelakan tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nalasi luka-luka ketiga jatuh meros kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Jika tidak hormat akan dapat ketopasi, tetapi yang hormat diberi amal kampuni. Maka mari kita bersama diperingati
lipat nyuwun gunging pangarsa mong sadaya prakanca pamudi saking citra rimbang mung janji tresnaku bakal kabukti mung sira yai Dewi Kusumaning ati Pindoler Kartika wayangmu katon endang tak joko tanpa ates tanpa sayang wasik sinawang ing netra mancara ngalir cahya maruta haripe sajroning ana rupa sampe rasa lir samudra agawe aljame rokol lan sukma Royai Dewi Kusumaning ati Pindoler Kartika wayangmu katon endah tak jogo tanpa ates tanpa sayang sinawang ing netra mancara lir cahya maruta hangripe sajroning rupa samping rasa lir samudra agawe ademe raga lan sukma dewaning asmara kakitung puja tatulunga marang janma kang kataman prata parikono toya ler pintu saradula ora gawa anggegem tresno ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi Kusumaning ati doler Kartika wayangmu katon endah tak jogo tanpa ates tanpa sayang dewaning asmara kekipung puja tetulunga marang sanamo kang kataman bronto paringono daya berpindu saradula ora nyawa kang ragam tresno ora mung janji tresnamu bakal kabukti amung koyai Dewi Kusuma
indah tak joko tanpa wates tanpa sayang ora mung janji tresnoku bakal kabukti amung sira yai dewi kusumaning ati Pindoler karatiko wayangmu katon endah tak joko tanpa wates tanpa sayang Citra Rimba Indonesia luar biasa banget di babak yang ketiga bersama Sri Kandi Citra Rimba.